gelang-gelang. Sabar, sabar, mesti. Oke, nek ora metek tantang gelut apa? Aja kiri gelut lah si ayah wene engko rong jamane gelut-gelutan ya. Iya. Mas, kene lah, cepetan. Ke mumpung wis teko lagune. Apa wis kebelet? Iya, ke mau nanggung karo kan gelem bayar karo gelem bayar kebangetan. Ya, Bu. Tem jeluk tem. Dalam sayangku, aku mau ngono. Aja kiri Rika disit nyong borong maringane. Us, Rika bagiannya sini kan aku ya. Kepriwe aku mari ngono dhewe pira? Mas Bagol? Mas pengantin maksudnya. Temenan. Aku mudune jadi PHP ini lho. Lagune beda lagune iki ditong nanti gelang kalung. Iya. Apa lagune Bagol gelang kalung? Kudu. Oh iya. Mengko ya lagune ya, mengko ya. Tunggu ya Gol. Habis ini ya Gol gelang kalung. Gol. Ujar-ujar bedogol, Bu. Dadi saksi moko Yakin baliknya lewat minggu Rika Mas. Kapan nenek ketemu pada dewekan yang ngarit Rika ngarit tuh tak pencelas-pencelasan gawe. Hilang galung dadi saksi muka sliramu janji loh Mas, lu ngomongin